Aja lali Gustine enak apa wong urip ana ngalam donya yen wege rekoso urip ra bisa mulya aja lali Gustine nyatane ayem
aja lali Gusti. Monggo dipersambung Mister Mendem langsung dandut nang Mas nggih. Langsung dandut nggih. Mangke sasampunipun Mister Mendem wonten kakas besok penting tuku beras ora tak anggap anak bojo penting wareg aja munamuni tuturi kaya bukaji dewae penting laglosor dewe ojo cekak atimu ojo cekak atimu mengko tak tutup lakonku bener kon kandamu mergo mendam grusawaku tinggal lagi selamat tinggal karaku non duga yang wes kuat mendam wes ora kumat ora tak kakas penting sesuatu berat ora tak anggap anak bojo penting wareg ojo nglamuni nuturi kaya bukaji ditoke wae yen bendem ranglosor dhewe ora tak gagas penting sesuatu ku beras ora tak pikir aja omongan enten aja monamoni tuturi kaya kiai citake wae yen mandem ranglosor dhewe atimu wis tak dereke lelakon gede pancene bener kandamu mergo mendem awakku lemu mari
tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire tansah tutut kalbu rasa kang tampet agawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki kandhang wuyung rina wengi lewat tembang kangen tresno apa pancen sliramu wis ora krasa aku titip sayang tresnaku prekliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti satenane aku mung tansah setya ngenteni baline endah manis sesemu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku wajah bagi udan tipis ra wis banyu kang tumetes dadi saksi kon nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah tutut kalbu rasa kampet agawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki kandhang wuyung rina wengi lewat tembang kangen aku titip tresno apa siramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku prekliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti satenane aku mung tansah setya ngenteni baline endah manis sesemu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku